Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala utwana illa 'alal dhalimin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Masyhur hadirin, para alim, para ulama, para kiai, para asate, sesepuh, pinisepuh, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus Bapak Sekretaris Desa, Bapak Cari Tebel ingkang kula hormati, sedaya perangkat ingkang hadir ingkang kula hormati, Bapak Ketua RT, Ketua RW, BPD ingkang hadir ingkang kula hormati, Bapak Parnos Keluarga, Sohibul Bait ingkang kula hormati, hadirin undangan, mugi-mugi sedaya tansah dipun rahmati kala Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Dalu menika kula njenengan dipun paringi sehat, dipun paringi sempat, dipun paringi kuat, dipun paringi panjang umur kalih Gusti Allah. Alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya kenikmatan menika ndadosake kula njenengan urip teng dalam donya niki urip sing bungah, mboten enten sing susah. Allahumma amin. Sebab urip niki dikeken bungah Bapak-bapak. Ora oleh susah, masih buwan akeh tetep bungah. Ngoten nggih? Sebab urip niki nak bungah niku nglakoni perintahe Gusti Allah. Sebab Allah niku nate ngendika kul bifadlillahi wa birahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Katakanlah Muhammad, dengan karunia Allah, dengan rahmatnya Allah, fa bidzalika falyafrahu, maka hendaklah mereka bergembira. Jadi urip niku nak bunga berarti nglakoni perintahe Gusti. Tapi nak susah niku berarti seakan-akan gak trimo ambek putusane Gusti Allah. Sebab kula jenengan urip ten alam donya niku mboten urip karepe dhewe, Pak. Tapi diuripno karo Gusti Allah. Nah, Allah wis nguripno kula jenengan, berarti sing tanggung jawab urip kula jenengan ya Gusti Allah. Mangkane masya masalahe akeh, diusahano ora usah susah. Alhamdulillah. Wa masyaallah Muhammad. Sholawat wa salam mugi tansah katur dateng ngarsa dalem junjungan kita sedaya Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sing hadir dalu menika sedaya kantuk syafaate Rasulullah. Allahumma urip ning donya mulya, ning akhirat mlebu swarga. Allahumma amin. Jamaah ingkang kula hormati, urip ten alam donya niki urip sing singkat. Saking singkate wong Jawa ngarani mung mampir ngombe. Mampir ngombe niku sedelok napa suwe, Pak? Sedelok napa suwe? Sedelok nggih. Nak suwe iku mah
marung utawa sesuk buwuh niku kandha suwe. Sebab antri mangan, antri nonton elektron pisan. Ketoke elektron nggih. Makane kula pesen ana elektron aja sampai duwike digawe nyawer terus lali buwuhe. Kadang niku enten duit buwan digawe nyawer bareng mulai bingung nyalami Pak Par Pak Parno. Makanya kalau pesen penyanyi ini pun dibayari Pak. Nggih. Berarti sing paling penting sampean buwe ya. Elektronnya ditonton tak mata nawan. Nggih. Wah masyaallah Muhammad. Tapi ada lima hal urip niki sing kesusu justru sunai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula jenengan niku urip sing singkat niki kon sing ati-ati, sebab ati-ati niku biasane dibimbing malaikat. Tapi nak kesusu niku biasane dibimbing setan. Tapi Hatim Al-Hasan ulama besar waliullah pada zamannya pernah menyampaikan al-ajalatu minasyaiton illa fi khamsi mawadi'a fa innaha min sunani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kabeh sing kesusu niku bujuk rayu setan. Salat kok kesusu berarti digodha setan. Ngelayani bojo kok kesusu? Zaman kesusu napa santai Pak? Santai nggih, berarti gak digodha setan. Mangan kok kesusu, berarti kena bujuk rayu setan. Pokoke kabeh sing kesusu niku godane setan. Tapi ada lima hal sing kesusu justru sunai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa gangsal niku ingkang nomor setunggal it'amud dhaifi idza nazala. Segera memberikan jamuan kepada tamu yang berada di rumah kita. Wa masyaallah Muhammad. Atina ana tamu niku Pak, cepet disumanggakno, cepet tae nang ditekno, cepet nang jajane ditekno. Aja kok dijak ngomong tok Pak. Gak ngomong diceritani bayarane mundak, diceritani anake sukses, diceritani dulure duwe akeh. Tapi tae gak metu blas. Enten ngoten niku? Tiange nggih ndugi nggih. Cruwi totok tae gak metu. Jajane ora metu. Makane sing paling apik nggih kados Pak Parno niki. Sampeyan teko tok langsung dikeki berkat, langsung dikeki ngombe. Niki berarti niru-niru Rasulullah. Dadi kesusu sing apik nggih ngoten niki. Dadi nek ana tamu cepet nang diramut. Dalam sejarah niku enten nabi sing ora gelem dahar kecuali bersama tamu. Nabi niku jenenge Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim niku bapak-bapak menawi badhe dahar niku ngentosi tamu. Nak dinten niku mboten enten tamu, Nabi Ibrahim niku melampah-melampah ten radosan nyeluk kanca, nyeluk bala, nyeluk uang supaya iso mara ning omahe sak perlu dijak mangan bareng. Niku nak Ibrahim Palestina Pak. Nak Ibrahim tebel ya napa? Amin. Sami nggih. Alhamdulillah. Tapi umume gelem mangan nak tamune wis mule. Ngoten nggih. Lah iku sing jujur kira-kira niku. Wa masyaallah Muhammad. Sing nomor kali kesusu tapi justru sunai Rasulullah itu adalah wa tajhisul mayyiti idza mata. Segera ngeramut mayit jikalau orang itu sudah benar-benar dinanyakan meninggal dunia. Jadi nak enten keluargane meninggal, cepet nang dimandikan, kemudian dikafani, disolati, kuburane siap, dibudalno.
ora usah ngenteni anake sing saka Jakarta, ora usah ngenteni dulure sing saka Kalimantan, mas yo anake teko yo tetep mati. Mangkane sunah Rasulullah cepet nang dibudalno. Sebab nak mayit niku apik, Pak. Sampean cepet mbudalno iki berarti ngekeki kebahagiaan ten mayit niki. Alam barzah niku ceritane enak, Pak, ten mriku niku. Pemandangane indah. Terus napa niku? Petuk wong sing apik-apik, nggih. Kanjeng Nabi niki nggih wonten mriku. Kiai Hasyim Asy'ari niki nggih pun ten mriku. Gus Dur nggih wonten mriku. Nah, sampean pengin buktekno, Pak. Saged, nggih ya. Saged. Berarti nak sampean niku nyepetno ngubur, berarti cepet ngekeki kenikmatan dateng almarhum almarhumah niku. Nak iku mayit elek ya cepet nang dikubur. Sebab nak ana mayit elek, malaikat niku pun pengin gepui mawon, Pak. Nggih. Wong kok kulino main, kulino mabuk. Enten mriki ngoten niku. Enten tiyange mboten dugi nggih. Kok kulino main, kulino mabuk, wis pokoke maksiat tok. Ngoten iku ya cepet nang dikubur nek wis mati. Sebab nek mboten dikubur, malaikat wis kudu nyiksa. Nek omahe sampean ditekani malaikat kudu nyiksa kan bahaya. Cepet nang dimakamno supaya omahe sampean terbebas saka barang sing elek. Jadi sekali lagi kesusu, tapi justru sunai Rasulullah nak ono uang mati cepet nang di ramut. Wa masyallah Muhammad. Sing nomor tiga, kesusu tapi justru sunai Rasulullah itu adalah wataswijul binti idza balagot. Segera menikahkan anak tatkala sudah balek. Pokoke duwe anak lanang kok wis seneng ambe anak wedok, arek wedok. Wis pokoke nang di nikahno. Duwe anak wedok kok wis dibolak-balik diparani anak lanang, cepet nang di nikahno. Ora usah ngenteni uripe mapan, ora usah ngenteni duwe mobil, ora usah ngenteni duwe omah, pokoke wis cocok nang dinikah. Dinikahno niku justru sunah Rasulullah. Sebab nak dijarno akeh fitnah, akeh mudharate daripada manfaate. Makane Pak Parno niki alhamdulillah anake seneng masuk kenalan lewat Facebook cocok langsung dinikahno. Nggih Pak Parno. Nggih. Satu minggu tok wis wis katik pacar-pacaran cocok nikah. Makanya didongakno dalu meniki, mugi-mugi pernikahane Adik Arif Firmansyah kali Yunarika Devi Kontesa niki saged bina rumah tangga ingkang samaraba. Samaraba niku artine sakinah mawaddah warahmah tur barokah. Sakinah niku napa sih? Sakinah niku tenang, anteng, ayem ning omah. Dadi wong niku nak ayem ning omah, berarti niku keluargane sakinah. Nak anteng ning warkop, berarti niku PLO. Napa PLO? Pasukan lali omah. Enten niki. Senengane ning warung ae. Kene apa kok ning warung? Sebab sumpek ning omah ki malahan. Enten kita nginten ning warung ayem ning omah sumpek enten? Kata. Lo. Ayo. Alasane wifi gratis padahal asline sumpek nyawang bojone iku. Utawa wedi ambek bojone. Dadi sakinah niku artine tenang, anteng keluarga sing ayem ning omah. Pokoke metu titik niku pengin mulih mawon.
apa mana sing omah nilpuni ya, ya. Makanya ditilpuni bojone niku alhamdulillah. Aja kok malah dibantah koyo gak percaya mbek aku telpon ya. Enten sing ngoten niku? Enten ya. Padahal karepe niku nang kon mulih aja dadi PLO pasukan lali omah, tapi sing sakinah ning omah. Mawadah niku artosipun keluarga yang penuh dengan cinta. Makanya dengerane Pak Parno, anaknya sampai niku nak mawadahi temenan, sampo sak botol niku mesti cepet entek. Oke. Okay. Sampo sak botol kok saya utuh ya, perlu diselidiki. Kan opo sampo kok utuh terus niku? Sing paham alhamdulillah, sing gak paham alhamdulillah. Mawadah niku nak sik manten anyar niku mawadahe Pak sing kuat. Kemudian warahmah. Rahmah niku artinya keluarga yang penuh dengan kasih sayang. Nampun umur suwida niku cintane biasa-biasa saja. Sampune sik utuh terus niku. Nah suwida niku. Enten suwida Pak. Sampone niku biasane awet Pak nek sing suwida. Sing ngono nek wis suwida niku ya tuntun-tuntunan ning cedhek. Keroan gantian, pijetan, balseme gantian, wis ngoten mawon. Dadi sampune utuh tok ae. Sing cepet entek balseme. Nggih, niku berarti keluarga sing warohmah. Keluarga yang penuh dengan kasih sayang. Kemudian barokah. Barokah niku aluha Pak, ngulon terus ana lore dalan niku. Paham. Barokah niku ziyadatul khair. Bertambahnya kebagusan. Jadi tiang niku tambah suwe kudu tambah apik, tambah umure kudu tambah keapikane. Ojo sampai gaplek pringgilan, tambah tuwek tingkae gak ka rowan kudu katut rondo mawon. Enten ngoten niku. Kok kathah kabeh mriki. Lah ya umur wis 55 sik kudu katut rondo ya Allah. Adi tiang niku kudu dadi jahe digawe kripik. Tambah suwe kudu tambah api, ojo kok gablek piringkilan mau Pak. Jadi nak wis iso jahe digawe keripik, berarti uripe niki barokah. Muga-muga nganten kekali niki nganten sing sakinah, mawadah, warohmah, tur dibarokai karo Gusti Allah. Allahumma amin. Supaya saged ngoten niku terus para ulama konsepe wonten tiga. Siji, wong rumah tangga niku kudu padha-padha uwonge. Maksude padha uwonge niku sing lanang nguwongno sing wedok, sing wedok nguwongno sing lanang. Nguwongno niku maksude saling menghargai, saling menghormati. Pokoke sing lanang gelem ngurmati sing wedok gelem menghargai sing lanang. Itulah satu kunci rumah tangga yang bisa menjadikan sakinah, mawadah, warahmah, tur dibarokai karo Gusti Allah. Nomor kalih, sakwise padha-padha uwonge kudu padha-padha uripe. Wa masyaallah Muhammad. Maksude padha-padha uripe niki sampean wong lanang duwe bojo wedok, bojone sampean niku urip. Nak bojone sampean niku urip, wong wedok niku kudu belanjani, dikai sandang, dikai pangan, dikai papan. Masya hajah al-mukaromah gak dibelanjani melbep Pak. Masya bujune kiai tetep purik. Apa mana bujune Kang Pardi gak dibelanjani purik-purik. Ora iso bujune dijak tahlilan, jak dikir, jak maca Quran tok. Terus duit gak dikai, tetep purik Pak. Masya iku gelare hajah al-mukaromah tetep purik.
Sebab tengerane wong wedok niku temenan ya nak pengin dibelanjani ngoten niku, butuh sandang, butuh pangan, butuh papan. Lha bojo wedok, bojo wedok niku Mbak Yunarika Devi Konti, saya kudu sadar nak Mas Ari Pirmansah niku wong lanang sing urip. Makanya nak nganten anyar wong wedok sing apik niku wong wedok sing cepet iso nguripno wong lanang. Tangi ngoten iki berarti wong wedok sing apik niku. Lah ini ku berarti wong wedok sing apik. Dadi nak isek nganten anyar ngene iki jarene tukang syuting niku, Pak. Pandangan hidup. Pokoknya dipanding tok langsung ngurip, Pak. Pokoknya langsung ngejreng kok. Sebab isek manten anyar, tapi nak wis 40 munggah. Niku pun pegangan hidup. Lah niku pun mendri-mendri Pak baterene niku. Berarti kabelnya mulai kongslet, mungkin gak dicocok-cocok no. Gak urip-urip, Pak. Tapi nak wis suwidak munggah, Pak. Murip-murip no niku punan wis abot niku. Kesuper jaren. Mangkane sing wong wedok sing apik niku kudu sadar nen sing lanang niku se urip. Wa masyaallah Muhammad. Sing nomor 3 konsep sakinah mawaddah warahmatul barokah niku siji lanang siji wadon. Kudu yakin senengane wong lanang iku beda ambek senengane wong wadon. Mulai zaman Nabi Adam sampai Adam Jordan, iku nak wong lanang senengane wong wedok. Nggih. Wong dimawon pokoke lanang niku senengane mesti wong wedok ayu. Nak ana wong lanang kok gak seneng ambek wong wedok ayu, kabele perlu diperiksakno Pak niku. Mesti ana sing konslet niku. Nggih. Mas yo ustaz kiai padha wawon nggih. Nak ro wong wedok ayu niku seneng, cuma iso ngempet mek gak wonten wawon nggih. Lah wong wedok niku mulai zaman ben sampai sak niki-niki senengane duit. Wong wedok niku ngawamu kaya apa Pak? Nak sampai pleki abang-abang 10 meneh. Suarane langsung lirih. Dipleki meneh langsung meneng Pak. Nah gak percaya sampe bukti no Pak, nggih. Wes pokoknya ngamuk langsung dipleki duit. Langsung lirih Pak suarane. Niku pun kodrate wong wedok Pak. Dadi nek ana wong lanang kok seneng wong wedok ayu, wong wedok kok seneng duwe, niku berarti isek nur normal. Mangkane nek ana wong lanang kok rong wedok ayu kok gak nyetrum blas, berarti ana kabele sing konslet. Wa masyaallah Muhammad. Sing nomor 3 sekawan, gak mari-mari kok. Sing nomor sekawan kesusu tapi justru sunai Rasulullah itu adalah waqada udaini ida wajaba. Cepet nang nyaur utang nak wis jatuh tempo. Zaman akhir niku utange penak nyaure mbulet. Mriki nggih enten? Usum nggih. Nak ditagih malah muring-muring. Zaman akhir niki sing ngutangi sumpek, sing diutangi turune angkler. Mriki nggih ngoten nggih? Nggih. Dadi tiyang gen kula niku ketularan temen iki. Dadi sing di dhuwit iku malah sumpek. Kapan balike? Nagih malah dipisui. Lho, repot kan ngoten. Utang niku dipolisiro ya gak iso Pak ngutang ya. Ya nak nyolong dipolisino. Pokoke gelem semoyo ya. Beres. Lah kesusu tapi justru sunai Rasulullah niku ya kesusu nyaur utang. Nak wis sampean jatuh tempo cepet nang desa uri. Utang niku bahaya lho Pak. Bahaya utang niku. Nak sampean mati tetep ana urusane. Aja dianggep terus lunas nak mati niku. Di zaman Rasulullah niku setiap ana jenazah nak badhe salat niku ditangkleti sik. Jenazah niku duwe utang napa mboten? Gadah ya Rasulullah pun kula gak melok nyolati. Lho ngoten nek. Ana sing sahabat ngacung pun utange kula sing beresi Rasulullah. Baru Rasulullah niku gelem nyolati jenazah sing wis ditanggung beres utang, utange. Mangkane masyo ten alam barzah niku Pak, anak gadah utang niku dibonto Pak.
tetap diurusi. Makanya setiap mayit niku dibudal, no kan mesti enten sing gadah utang piutang menawi ikhlas diikhlas, no nak mboten ikhlas cepet hubungi keluar keluar. Sebab niku urusannya terus pak. Makanya hati-hati sampai nak ahli-ahli utang niku. Saya niki niku saking penake utang niku sembarang utang ya pak. Jilbab utang, sarung utang, kopiah utang, klambi utang. Lha ibu barang sing cilik-cilik niku mbok rasa utang. Sampean niku sebab ora iso jamin kapan uripe sampean-sampean. Lah utang niku pak sing bener niku dicatet. Tujuane nopo? Sak wayah-wayah meninggal dunia iku ono catetane, pak. Lah sakniki niku repot ya. Aku utang awakmu yo tapi aja kandha bojoku yo. Bahaya kandha bojoku. Anten ngoten niku, pak. Kahanah yo ane. Lho kok kalih kandha bojone iku lho opo? Lah kok nek wonge mati ya opo iki sing nyauri sapa? Wah masalah Muhammad. Jadi yang keempat kesusu tapi justru sunai Rasulullah cepet utangnya di sahur. Soalnya sih diutang, kata cepet nang di sahur gae. Nah orang iso nyauri cepet wonge ditekani jaluk. Jaluk tempo, nah, jaluk tempo supaya disemayani mana. Sing nomor gangsal nomor terakhir. Kesusu tapi justru sunnah Rasulullah adalah wataubati minal dunubi idza farata. Segera bertaubat tatkala melaksanakan dosa. Kula jenengan niku gadah dosa apa mboten, Pak? Kathah nggih. Dosa napa mawon niku? Pokoke kathah ngoten lho nggih. Pokoke kathah dosa niku cepet-cepet nang njaluk sepura karo Gusti Allah. Sebab umur niku kula njenengan mboten ngertos, Pak. Wong wingine niku enten kanca kula mantuk kerja jam gangsal. Lho jam 7 niku kula dikabari innalillahi wa inna ilaihi raji. Padahal jam 5 niku sek seger waras. Lho jam 7 lho mboten. Makanya nak terlanjur berbuat dosa segera bertaubat kepada Allah. Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi sidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan sholihah. Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan sholihah. Biniyati qabul al-fatihah. Iya benar dia dan Siratal ladzina an'amta. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, hanya kepada-Mu lah kami menyembah. Hanya kepada-Mu pula lah ya Allah kami mohon pertolongan.
Tolong selamatkan kehidupan dunia kami. Tolong bahagiakan kehidupan dunia kami. Tolong selamatkan bahagiakan dunia dan akhirat kami, ya Allah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair, ya Allah. Berkailah pengantin berdua Arif Firmansah dan adik Yunarika Devi Kontesa, ya Allah. Berkailah umurnya, ya Allah. Berkailah ilmunya, ya Allah. Berkailah rezekinya, ya Allah. Berkailah keturunannya, ya Allah. Jadikanlah keluarga ini keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah, dan Engkau barokai, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghafar, ya Rabbal Alamin. Subhana Rabbika Rabbil Izzati Amma Yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Sekian dapat kami sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf jika ada kesalahan. Akhirul kalam. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.